Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi asrari fid dharain. Adabul muhadatsati utawi iku nerangaken adabe omong-omongan. Ayyuhal waladu eling-eling anak al-azizu kang mulya. Iza aradta nalikane karep sapa sira ang tatakallama yen to guneman sapa sira yajibu mungko wajib alika ing atase sira awal ing dalem kawitane. Apa ang tazina yen to nimbang sapa sira kalamaka ing guneman sira fi qalbika ing dalem ati sira. Fa ing kana mongko lamun ana apa kalam iku laikon patut bangtit mongko ngucap sira bi kelawan kalam. Wa ila lamun ora patut faskut mongko menenga sapa sir anu saking kalam. Hatta taslama singgo selamat sapa sira min afati lisani saking pira-pira afati lisan al-adimati kang agung. Kala ngendika sinten Allah Ta'ala ma yalfadu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ma yalfadu ora nglafataken sapa wong min qaulin sae ucapan illa lati kejaba kutub ing dalem sandinge kaul raqibun utawi kang jaga atidun tur kang ngawasi. Jenenge malaikat raqib lan atid. Wa waradalan wis kuwarit apa innal abda liyatakallamu bil kalimati ma tabayyanu fiha. Innal abda sak temene kawula iku layatakallamu yektine guneman sapa abdun bil kalimati kelawan guneman ma ing perkara ya tabayyanu kang mertelake sapa abdun ing mafia ing dalam kalimah. Ya zilu kepleset sapa abdun biya sebab kalimah ilan nari maring neraka abada ingkang luwih adoh mimma saking barang bainal tablakon bainal masyriqi kang tetep ing dalam antare jagat wetan wal maghrib lan jagat kulon. Wa baradalan wis kuwarit wis kunca telak apa tumeka warit khaidan khaliman opal bala'u muwakkalun bil mantik. Al bala'u tai bilahi kumuwakkalun den pasrahake apa bilahi bil mantik kelawan pengucap. Walau anna rajulan mongko lamun sak temene wong lanang iku ayyara ngina sapa rajul ing lanang kang liya bi radai kalbatin kelawan nusu asu la radha mongko yektine nusu sapa rajul ing asu. Wa fil hadis lan kaseb ing dalem siji hadis al akhir kang liya hal yakubu ana ta ora nungkepaken atau ora nungkepake sapa anas menungso finari dalem neraka ala wujuhi ing atase raine nas illa khasa itu apa illa khasa itu alsinatihim kejaba pira-pira unduhane lisane nas ini pira-pira lisane nas. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis aidon khalemane mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Man sapa iku kana ana sapa men ana ku yu'minu iman sapa billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir falyakul mongko becik ngucap sapa man khairan ing bagus aw liyasmut men becik meneng sapa man. Wa qala ngendika sapa syair Wazinil kalam idza nataqta fa innama yubdi uyuba zawil uyubil mangtiki wazin lan nimbang sapa sira al kalama ing akalam ing guneman idza nataqta ing dalem nalikane ngucap sapa sira fa innama yubdi mongko angin besine nglahiraken apa kalam uyuba zawil uyubi ing pira-pira cacate kang duweni cacat alman zawil uyubil al mangtiki kang pira-pira cacate omongan dawil uyu bil mangtiki pira-pira wong kang duweni pira-pira cacate omongan. Wa takallam lan gunemana sapa sira ala qadril hajati ing atase kira-kirane hajat li ala takuna supaya ento ora ana sapa sira iku sarsaron bulan baleni. Wa fil hadis lan kasebut enten siji hadis mangkasara kalamuhu manutawi sapa iku kasara akeh kalamuhu gunemane man
Kasura mongko akeh apa sakatuhu keluputane man. Waman utawi sapa wong iku kasura akeh apa sakatuhu keluputane man kasurat mongko akeh apa dunubu dosane man. Waman utawi sapa iku kasurat akeh apa dunubu dosane man kana mongko ana apa anut neraka iku ala luwih utama bi kelawan man. Wala tatakhaddas lan aja nyeritakaken sapa sira bikulima kelawan saben-saben perkara sami tekang krungu sapa sira. Wa fil hadis lan kasebut dalam hadis kafa wis cukup bil mar'i kelawan sak kafa wis cukup sapa bil mar'i wong suwiji apane isman dosane. Kafa wis cukup bil mar'i lan suwiji apane isman dosane apa? Ayo hadis yen to nyeritakaken sapa mar'i bikulima kelan sakabene perkara yasmu krungu sapa mar'i. Wahai anak yang tercinta, ini maca ada percakapan. Apabila engkau ingin berbicara pertama kali engkau harus menimbang pembicaraanmu di dalam hatimu. Jika pembicaraan itu pantas maka ucapkanlah, kalau tidak maka diamlah agar engkau selamat dari cacat lisan yang besar. Allah Ta'ala berfirman, tidaklah ia mengucapkan suatu perkataan melainkan di dekatnya ada malaikat pengawas yang selalu hadir. Dalam hadis sesungguhnya seorang hamba yang berbicara dengan suatu perkataan yang tidak jelas dan terang maka dapat menggelincirkannya ke neraka lebih jauh daripada jarak antara timur dan barat. Dalam hadis juga cobaan atau ujian itu tergantung pada ucapan. Andai kata ada seorang laki-laki mencela seorang lainnya bahwa ia menyusui anjing, niscaya ia pun menyusuinya. Dalam hadis lain, bukankah manusia yang terjerumus dengan muka mereka ke dalam neraka itu hanyalah korban-korban hasil dari lisan mereka. Dalam hadis juga barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir maka hendaklah ia berkata baik atau hendaklah ia diam. Penyair berkata, timbanglah perkataanmu jika engkau berbicara, karena ucapan itu menempatkan aib dari keaiban si pembicara. Berbicaralah seperlunya agar tidak terlalu banyak bicara. Dalam hadis barang siapa banyak bicara ia pun banyak kesalahannya, dan siapa banyak kesalahannya ia pun banyak dosanya. Barang siapa banyak dosanya api neraka akan menimpanya, lebih baik baginya. Janganlah engkau berbicara dengan semua yang engkau dengar. Dalam hadis disebutkan cukuplah dosa bagi seorang bila ia menceritakan semua yang didengarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala wa takallam lan gunemono sapa sira, ngomong sapa sira bima klan perkara yunasibukan mantes sapa mal makoma ing panggonan ing situasi. Fala takti mongko jenengane sapa sira bil mudhikati klan pira-pira cerita kang guyokake wa tal khusni ing dalem wektune susah, wala bil muhzinatin ora kelawan perkara nyusahake wa tal faro ing dalem wektune bungah. Wala tadkuran aja nyebut sapa sira al mustaqdirati ing perkara kang jember waktal akeh dalem waktune mangan. Wala tusori lan aja njelasaken sapa sira bisa ing lawan suwi-wiji ma'uyubi saking pira-pira cacat albadiyati kang bangsa badan. Wa fil majlisi lan ing dalem panggonan lan aliku ing dalem panggonan maute wong fi kang iku tetep ing daleman. Dalikal aibu ta mengkono-mengkono cacat kata la yastahya singgo ora isin sapa man aw ya takaddar utawa dadi rubek apa khatiruhu perasaane man. Wah taris lan jaga sapa sira khinama tatakalamu ing dalem semangsane guneman sapa sira min ayyakhruja saking yen to metu apa lu'abuka kondo ira buka atau itu kondo sira ayatana sara ya kondo sira ayatana sara utawa nyiprat apa riku itu min famika saking cangkem sira. Wala tuksila aja ngakehaken sapa sira isyarata ing isyarah biro sika kelawan sira obadan au yadika utawa tangan sira. Wa idza syutalane lan den takoni sapa sira an sya'in saking suci-suci fa'aji mongko jawab sapa sira binut kelawan ucapan labi tahrik sira kelawan ngobahaken cirah awil katifain utawa pundak loro.
Wa idza su'ilana nalikane den takoni sapa guru kasakliyane sira fala tatasarrah moko aja cepet-cepet aja enggal-enggal sapa sira bil jawi kelawan jawabi. Wala kulan becik ana apa kalam kalam sira ku bisa den kelawan swara mutawasitin kang sedengan biqadri ayusmi'a kelawan kadar utawa kira-kira yen to ngrungokaken apa kalamu ka al mukhatabah ing wong kang den omongi. Di ana sota krana sak temene swara arrafi kang banter jidan kelawan temen iku yudi nglarakaken apa sautur rafi as-sami ing wong kang ngrungokake wa yadullan nuduhaken apa sautur rafi swara sing banter alat isil mutakalim ing atase kasare wong kang guneman wa hamakati lan kumprunge mutakalim wa sautalan swara al khafidu kang lan sak temene swara al khafidu kang lirih la yasmu iku la isma'uhu ora bisa krungu ing sautul khafid sapa mukhatab kang den omongi wala ta'jal aja kesusu sapa sira fi kalame kang delok omongan sira hatta yakuna singgo ana apa kalam iku teron jelas mafhuman kang bisa den paham wa tasalaman selamat sapa sira melgolati saking salah wa kana ana sapa nabi sallallahu alaihi wasallam biya takalamu dawuh sapa Nabi Muhammad bi kalamin kelawan dawuh faslin kang terpisah-pisah atau jelas ya pahamu kang bisa memaham ing kalaman Nabi sapa kuluman sakabehane wong sami kang krungu sapa ing kalaman Nabi wala tahtakilan aja serakah sapa sira kalama ing guneman kula sakabehane kalam linafsika krana awak dhewe sira walakin ati tetapi awe sapa sira jalisaka ing kanca jagung sira nasiba ing bagiane jalis minu saking kalam. Berbicaralah hal-hal sesuai dengan suasananya. Jangan menceritakan hal-hal yang menertawakan pada waktu duka dan jangan pula menceritakan hal-hal yang menyedihkan pada waktu gembira. Jangan menyebutkan hal-hal yang menjijikkan pada waktu makan dan jangan menerangkan adanya cacat badan apabila di dalam majlis ada orang yang menyandang aib. Itu agar ia tidak merasa malu atau tersinggung perasaannya. Perhatikanlah pada waktu berbicara agar jangan sampai keluar air liurmu, air liur, luap, luapun, air liur, iler, atau bertebaran ludah dari mulutmu. Jangan sering menunjuk dengan kepala atau tanganmu. Apabila engkau ditanya tentang sesuatu maka jawablah dengan ucapan, bukan dengan menggerakkan kepala atau kedua bahu. Apabila orang lain ditanya janganlah tergesa-gesa dalam menjawab. Berbicara dengan suara sedang agar bisa didengar oleh orang yang diajak bicara. Karena suara yang sangat keras mengganggu pendengar dan menunjukkan kekasaran pembicara dan kedunguannya. Sedangkan suara yang rendah tidak terdengar oleh orang yang diajak bicara. Jangan terburu-buru pada waktu engkau berbicara agar menjadi jelas dan bisa dimengerti, supaya engkau selamat daripada kesalahan. Adalah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berbicara dengan perkataan yang jelas dan dimengerti oleh setiap orang yang mendengarnya. Jangan memonopoli, menguasai pembicaraan semuanya untuk dirimu, tapi berilah tempat duduk teman dudukmu bagiannya dari pembicaraan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kallama kalan nalikane ngomongi ing sira sapa akadun wong suci faswi mongko merhatekno sapa sira nengklengno sapa sira ilama maring perkara yaku kang ngucap sapa akad ing man wakbilan madhep sapa sira alai ing atase akad biwajia kelawan rai sira wala taktolan aja medhot sapa sira alai ing atase akad kalamu ing kalame akad baling tandir balik nunggu sapa sira ila ayah praga maring yen to rampung sapa akad minus saking kalam wa idalam tabham lan nalikane durung paham sapa sira durung paham saning suci min khitabi saking omongane akad fala takul mongko aja ngucap sapa sira kaifa halika ya apa ning kepiye utawa takul ing apa takul ngucap sapa sira utawa pahim tu ora paham sapa ingsun kalama ka ing omongan sira balis takmil balik gawe sapa sira ibarat ing pira-pira ibarat alatifati kang alus mislu tafadhal kok imamane monggo kula angsuli kula aturi wangsuli malih
Aid kula aturi balani sira kala maka ing guneman sira. Pala taktab mongko aja muring sapa sira. Wa'id lan balena sapa sira kaulaka ing ucapan sira sanen khale ping loro utawa ambal kaping pindho asar utawa kaping telu. Wasasen lan utawa kaping telu ya hatta ya pamsinggo faham sapa akad ing kaulaka. Wa kana ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku idza takallama nalikane dawuh sapa Nabi bi kalimatin kelawan suci dawuh ada mongko baleni sapa Kanjeng Nabi ing kalimat salasan ingkang ambal kaping telu hatta tuwa mesti kebesaten paham apa kalimat anu saking Kanjeng Nabi. Wa idza talab talan nalikane bersapa sira min ahadin sayang sisane suci fala takul mongko aja ngucap sapa sira ifal ing ifal kada. Ifal nglakon sira kada ing mengkene wa hadalan ka ana temandek sira kada ing sakmene. Ya ana dalil karena saten mengkono-mengkono ifal saterus kene al-fadhi sangka pira-pira ucapan al-khosinati kang kasar walakin kutapi ngucap sapa sira min fadlika wa isanika ifal kata min fadla saking utama panjenengan saking fadl utawa kautamaan panjenengan wa isanika lan kebagusan panjenengan ifal kula aturi panjenengan nglampahi kada ing kados mekaten kada ing kaya mengkene outlubu utawa nyuwun kula mingkas saking panjenengan musa'adat ing bantuan ang tuhdira yen to ngadiraken nekaaken panjenengan li kangge kula kada ing niki kene wa idza ta'akalan ing dalem nalikane nimbale ing sira ngundang sira paatuna suci wala siaman apa maneh ustaz ka guru sira akhatu walideka utawa salah sijine wong tuwa sira fa ajibu mongko jawab sapa sira ing akad hal-hale sanalika bikoli kelawan pengucap sira labbaika nyembadani kula ing panjenengan ing pangundang panjenengan. Fafil hadis mongko kasebut ing dalam hadis maka ana ora ana sapa akhatun wong suci ku asal luwih bagus apane khuluqon akhlake min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mada'ahu ora manggil ora nimbal ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa akhatun wong suci min ashabi sangka pira-pira sahabat Kanjeng Nabi ila kala akad jaba dawuh sapa Rasul labbaika ndang utawa nimbal utawa ngundang mata ora nimbal ora ngundang ing Kanjeng Rasul min ashabi ila kala labbaik siap wala kula aja ngucap sapa sira bagaita kurang ajar atau lanjut sapa sira au mada turitu mada ing apa turitu ngarepan sapa sira fa inna dzalika mongko sak ngomongan ucapan iku mil kamati sangka pira kalimat al jafiyati kang kasar. Apabila seseorang berbicara kepadamu maka dengarkanlah apa yang dikatakannya dan hadapkan wajahmu kepadanya, jangan memutuskan pembicaraannya tetapi tunggulah hingga ia selesai bicara. Apabila engkau tidak paham perkataannya janganlah engkau katakan bagaimana apa yang Anda katakan aku tidak paham omonganmu, akan tapi gunakanlah ungkapan-ungkapan halus seperti tolong ulangi perkataanmu. Apabila engkau berbicara dengan seseorang sedang ia tidak memahami pembicaraanmu janganlah marah, ulangilah perkataanmu kedua dan ketiga hingga ia memahaminya. Apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila mengucapkan suatu perkataan beliau mengulanginya 3 kali hingga dimengerti. Apabila engkau meminta sesuatu dari seseorang janganlah engkau katakan lakukan begini dan berikan ini karena ucapan itu termasuk kata-kata yang kasar. Akan tetapi katakanlah tolong lakukan ini atau aku minta tolong agar engkau sediakan itu. Apabila seseorang memanggilmu terutama gurumu atau salah seorang dari ibu bapakmu maka jawablah segera dengan perkataan labbaik ya. Dalam hadis tidaklah seseorang lebih baik akhlaknya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah salah seorang sahabatnya memanggilnya melainkan beliau menjawab labbaik. Jangan engkau katakan mau apa kamu karena perkataan itu termasuk kata-kata kasar. Bismillahirrahmanirrahim. Idza hadara nalikane hadir bil majlis ing dalem siji majelis sapa man wong huwa kang utahe maniku akbar luwih gedhe mingkasane sira fala tatakodam mongko aja ndhisiki sapa sira ali ngatasi man huwa akbar fil kalam ing dalem guneman
Faqat ula teman dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam li Abdurrahman bin Syahal radhiyallahu anhu. Kabir Bismillahirrahmanirrahim. Takbira sira to takbir. Kabir ndhisina sira ing wong tuwa ing gedhe lho gedhe. Kabir ndhisina sira ing kang luwih gedhe kabir. Bismillahirrahmanirrahim. Lamma arada semangsane ngarepaken sapa Abdurrahman ayata kalama yen to ngomongaken sapa Abdurrahman fi qadiyatin ing dalem qadiyah tentang suatu masalah wa khal utawi Abdurrahman ku ahdasul qaumil nom-nome kaum. Wa idza khotab taulan nalikane ngomong sapa sira ing man khutbah khutbah sapa sira ing man fastamil mongko nggunakna sapa sira kalimat ta'dimi ing pira-pira ucapan ta'dim wal ihtiram lan mulyakaken mislu antum kaya umpamane antum au ahadatukum antuni panjenengan sedaya atau ahadatukum wonten ngajeng panjenengan sedaya au janabukum utawa lafal janabukum. Bismillahirrahmanirrahim. Anda bapak dan sebagainya janabukum. Panjenengan bapak ibu lan sedaya rawuh. Walam lan ngerti ya sira ana tau kiral kabir sak temene ngagungaken wong kang tuwa iku basyirun bungahaken pitul umri sagiri kelawan dawane umur bocah nom kama kaya dene kabil hadisi kama akrama ora mulyakaken sapa syabun wong anom syekhon wong tuwa li sini karena umure syekh illa qayyada kejaba ngijoli sapa Allah lahu kedue syab man ing wong yukrimu kang mulyakaken sapa man ing syab ing dasan ing dasin naling tuwane syab. Wa idza hakala nalikane cerita lakamaring sira sapa ahadun suci hikayatan ing suci cerita au khabara ka atau ngabari sapa ahad ing sira bi khabaring kelawan kabar pala taksir mengko mecah sapa sira khatiratu ing perasaane ahad. Bikolika kelan ucapan syarakat sami itu hadil hikayat kot sami teman-teman wis krungu sapa sira hadil hikayat ikilah cerita aw hadil khabar atau ikilah kabar walakin iskut tapi ne menengo sapa sira ka ana kaya sak temuse kelam tasmak durung tau krungu sapa sira dalika ing mengkono-mengkono khabar cerita mingko plus sing sadurunge ceritane ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Jika di dalam hadis ada seorang yang lebih tua darimu maka janganlah mendahulunya dalam bicara. Nabi telah berkata kepada Abdurrahman bin Syahal, diamlah atau dahulukan yang besar, engkau belum dewasa ketika ia ingin berbicara tentang suatu masalah pada ia orang muda. Apabila engkau berbicara dengannya gunakanlah kata-kata pengagungan dan penghormatan seperti antum, hadratukum atau janabukum, anda, bapak dan sebagainya. Ketahuilah bahwa penghormatan kepada orang tua memberi kabar gembira tentang panjangnya umur anak muda. Sebagaimana dalam hadis, tidaklah seorang muda menghormati seorang yang tua karena umurnya, melainkan Allah menakdirkan baginya orang yang menghormatinya dikala ia mencapai umur itu. Apabila seorang menceritakan suatu cerita kepadamu atau mengabarimu tentang suatu kabar, janganlah menghancurkan perasaannya dengan perkataanmu, aku telah mendengar berita ini, tapi diamlah seakan-akan engkau tidak mendengar itu sebelumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan kaya dene mengkono-mengkono keterangan. Bismillahirrahmanirrahim. Pala taksir mojo mecah perasaane idza golito nalikane luput sapa akad hikayate dalam ceritane akad au khabar utawa kabare akad wala tadhak mongko aja ngguyu sapa sira alih tasyakat wala tarud dalan aja nolak sapa sira alih tasyakat bi jafain kelawan kasar biang tau kula kelawan yen to ngucap sapa sira lahu marang akad
kalamuka ghairu sahin kalamuka utawi kalam sira iku ghairu sahin ora bener walakin arsyidhu tetapi nuduhna sapa sira ing akad ila golati maring keluputan akad bil lawan alus ka ilang halung kang ucap rubbama kadza alama adunu kadza rubbama kadza menawa kaya mengkene alama ing atase barang adun kang nyono sapa ingsun ing makada ing kaya mengkene wa idalam dakbala nalikane ora nampa sapa khat tambihaka ing pepeling sira fatru mongko ninggal sapa sira akad wasya nahulan perkarane akad wa ya kan wadiya sapa sira ang tatana za'ayen to oyo-oyoan sapa sira rebutan sapa sira mau sertane akad wa ing kana senajan ana pola haku perkurang bener iku maka sertane sira wa bil khati siman utawi sapa iku taroka ninggal sapa alimiro ing para padu ing madoni wa khalu temene kumudul kang salah bunya mongko den bangun lakote apa baitun omah fi robatil jannati ing dalem pondasine swarga wa man utawi sapa iku taroka ninggal sapa alimiro ing madoni wa khalu tawi man iku muhikun kang bener bunya mongko den bangunaken lakote apa baitun omah fi a'la jannatin luhure swarga wa fil khatisi ing dalem hadis al-akhir kang liya la tumari aja maduni sapa sira akho ka ing dulur sira wala tumaji kulan aja guyonan bismillahirrahmanirrahim sembrono tu guyonan sapa sira ing akho ka wala ta'itulan aja janjene sapa sira akho ka maitan ing sijine janji patakhlifahu mongko sababe nulayani sapa sira ing janji wa in akhtata lamun luput sapa sira fanabahaka mongko ngelingaken ing sira sapa atuna suci fakbal mongko nrimo sapa sira minu saking akad atampi ing pepilinge biparahin kelawan bungah wasuran seneng waskur wulan nyukurana sapa sira ing akad ala nasihati antase nasihati akad wahdalan kuwatir sapa sira wedya sira ala takbalani ta ora nrimo sapa sira al haq ing barang hak fa inna dalika mongko saktene mengkono-mengkono latak balolan nrimo iku mel kibri sangka sombong wabil hadisi al-kibutawi sombong iku batorul haqi iku batorul haqi nutupi perkara hak ay adamu qabul tegese ora nrimone hak. Begitu pula jika ia keliru dalam cerita atau beritanya, janganlah menertawakannya dan jangan pula menyalahkannya dengan kasar. Misalnya engkau katakan kepadanya perkataanmu tidak benar, akan tapi tunjukkan kesalahannya secara halus dengan berkata, barangkali begini, menurut perkiraanku begini. Jika ia tidak menerima peringatanmu, biarkan ia dalam keadaannya. Janganlah engkau bertengkar dengannya walaupun kebenaran ada padamu. Dalam hadis, barang siapa meninggalkan perdebatan sedang ia bersalah, didirikannya baginya sebuah rumah di tepian surga. Dan barang siapa meninggalkan perdebatan sedang ia bersikap benar, dalam keadaan benar, didirikan baginya sebuah rumah di surga yang tertinggi. Dalam hadis lain, janganlah mendebat saudaramu dan jangan bergurau dengannya. Janganlah menjanjikan sesuatu kepada lalu engkau mengingkarinya. Jika engkau bersalah lalu diingatkan oleh seseorang, maka terimalah peringatannya dengan gembira dan berterima kasihlah kepada atas nasibnya. Jangan sampai engkau tidak menerima kebenaran karena hal itu termasuk kesombongan. Dalam hadis, kesombongan itu adalah keengganan menerima kebenaran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min adabil muqaddasati lan iku setengah saking tata kramane omong-omong haidun kalimane. Ang tata resauta itu njaga sapa sirman kalimati sangka pira-pira kalimah gunuman al-badiyati kang kasar. Wa minas sabilan saking misu-misu walak lan nglaknat. Waqat warata teman-teman kuwarit apa? Laisal mukminu bi ta'anin wa la'anin. Laisa ora ana sapa mukmin mukmin iku bi ta'anin. Tukang nyacat-nyacat wala la'anan tukang laknat. Wala fakhisilan ora kang laku Allah kang elekake wala badiin lan ora kasar. Wa angtas tani panjenengan to ngedohi sapa sira al-ghibata ing rasane wal katibalan korwan nametan adu-adu. Qala Allah ta'ala la yaktab ba'dukum ba'dha la yaktab aja ngrasani sapa ba'dukum setengah sira kabeh ba'd setengah kang weneh
ayuhibbu ana ta demen sapa ahadukum salah sini sira kabeh yakula ento mangan sapa ahad lahma akhi ing daginge sedulure akad maitan khali batang rupa batang bakal ditemu mongko ora seneng sapa sira ing lahm wa fil hadisi kaburat gedhe apane khianatan cidrane aing tu hadis yen to nyeritakaken sapa sira akhu sedulur sira hadisan ing suci cerita huwa kang utawi aku kala kamane sira bi kelawan hadis iku maksudipun kang bener wang utawi sira maring hadis sukatipun kang kara wabil hadis ing hadis ala kang liya la yadkhulu ora mlebu al jannata ing swarga sapa nama kang adu-adu wa anta trukalan yen to ninggal sapa sira khalafa ing sumpah walakum tasnajen ana sapa sira kosotikun kang bener qala ta'ala wala taj'alun aja dadekna sira kabeh Allah urudatan ing tujuan la li aimanikum maring pira-pira sumpah sira kabeh wa alla tatakallama yen to ora guneman sapa sira bicara kelan bodho wa idza suil dalanan ditakon sapa sira ana sing suci la ta'lamu kang durung ngerti sapa sing sek fala tastahi mongko aja isin sapa sira takul ing ngucap sapa sira Allahu a'lam aul adri ing lafal Allah ku alam kang luwih mudah luwih pirsa utawa lafat la adri ora weruh sapa ingsun fa inna dzalika mongko sa'ten mongkon ucapan Allah a'lam utawa la adri iku layade ora nyelehaken apa kaul ming kodrika saking kemampuan derajat sira tidak mengasurkan derajat Balyar fabel ngangkat apa Allah a'lam mau maka ing kedudukan sira ing dalem kersane Allah wa ing tenan dalem sane manusa wa yadulan nuduhaken apa kaula kamu ala kuwati dini ka ing atase kuwate agama sira wa taharati qalbi kalan resike ati sira wa tanal merkole sapa sira bi zalikal mengkono Allah a'lam taala adri sabal ilmu ing ganjaran ilmu walidaya yang mengkono apa ang takul Allah alam kala ngendika sama Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullah la adri utawi la adri kunisul ilmi la adri utawi la adri iku nisul ilmi separon ilmu Bismillahirrahmanirrahim termasuk ada perjakan pula adalah engkau hindari kata-kata yang keji, caci maki dan pelaknatan. Dalam hadis bukanlah seorang mukmin itu suka mencaci dan melaknat berkata keji dan kotor. Hendaklah engkau hindari ghibah, pergunjingan, dusta dan mengadu domba. Allah Ta'ala berfirman, janganlah sebagian kamu menggunjingkan sebagian yang lain. Adalah seseorang dari kamu suka makan apakah seseorang dari kamu suka makan daging saudara yang sudah mati? Tentulah kamu merajiji kepadanya. Al-Hujurat 12. Dalam hadis adalah pengkhianatan yang besar bila engkau menceritakan sesuatu kepada saudaramu yang menaruh kepajaran kepadamu sedang engkau berdusta kepadanya. Dalam hadis lain, tidaklah masuk surga seorang yang suka mengadu domba. Hendaklah engkau tinggalkan sumpah walaupun engkau benar. Allah Ta'ala berfirman, dan janganlah kamu jadikan nama Allah sebagai sasaran bagi sumpah-sumpahmu. Al-Baqarah 224. Jangan engkau bicara dengan kebodohan. Apabila engkau ditanya tentang sesuatu yang tidak engkau ketahui, janganlah engkau malu berkata, Allah lebih tahu atau aku tidak tahu. Jawaban tersebut tidak menurunkan derajatmu, bahkan mengangkat kedudukanmu di sisi Allah dan manusia, dan menunjukkan kekuatan agamamu serta kesucian hatimu, sehingga engkau mendapat pahala ilmu. Oleh sebab itu, Asy-Sya'bi rahimahullah berkata, saya tidak tahu adalah separuh ilmu. Ucapan saya tidak tahu adalah separuh ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ang tatahaffadhu lan yen to ngreksa sapa sira aidan khalimane fi kalamika ing dalem guneman sira min ifsya'i sir saking nyebaraken masyhuraken rahasia wa minal mizahilan saking guyonan ghairil laik yang ora patut li anahu karena sak temene mau kabeh apa jenenge ifsya'i syiri ku yurisu nyebabake apa jen ifsa'u syiri mila miza al hikta ing dereng kita unek-unek Allah wa min kasrati dhaki lan saking ngekehaken guyonan aurafis itu tembanteraken swara bi kelawan dhaki dan guyon
wa min uyubil wajhi lan saking merengutake wajah. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha sa'atan Allah ku yabghadu sengit sapa Allah al mu'abbis kang merengut bi wujuhi ikhwan dalem ngarepe raine bira-bira wajahe sedulure mu'abbis sedulure kang sing merengut. Wa minal kibilan setengah sanging gumedhe wal ujbilan pamer wal fakhr lan sombong. Kala dawuh sapa Allah taala fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi'an taqwa. Fala tuzakku mengko aja bersihaken sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh wa utawi Allah ku alamu luweh pirsa bimang lawan wong ittaqo kang takwa sapa man. Wa minal istizai lan saking ngenyek to ngina guyu bi hatin lan wong suci al muhakati kali utawa nyeritakaken ucapane akad wa fi'lan penggaweane akad awi takridu to nyindir meliringi nyindir bisa kelawan suci min uwi saking pira-pira cacate akad au tak yiri utawa ngenyek ing akad bila kopilan lakope julukane akad. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa yakunu khairan minhum la ya ayyuhalladzina elinung akeh amanu kang padha men sapa alladzina yaskhar ora kena ngenyek ora kena ngina sapa kaum min qaumin saking kaum kang meneh asa yakuna menawa yen ta ana sapa kaum iku ayakunu menawa yen ta ana sapa iku khairan luwih bagus minum timbang saking kaumun ya jadi menawa kaumin iku luwih apik timbang kaumun iki. Wala nisan ora kena ngenyek sapa wadon min nisan saka wadon kang liya asa yakuna menono yen ta ana sapa nisa niku khairu bagus min saking nisaun. Wala talmizulan aja nyela sira kabeh angfusakum awadi sira kabeh. Wala tanabazulan aja ngenyek sapa sira kabeh bil alqabi lan pira-pira julukan. Wa idza azaka lan nalikane nglarakaken ing sira sapa sawirung kang mendhu bodho bikalam kalam farid mongko mingo sapa sira ana ijabat sangka nyauri syafi wong sing bodho kama kala ngucap sapa syairu idza nataka syafi fala tujibu wa khairu min ijabati sukutu. Idza nataka nalikane ngucap sapa syafi wong kang bodho fala tujibu mongko aja jawabi sapa sira aja ngreken sapa sira ing syafi wa khairan iku luwih bagus min ijabati saking jawab syafi asukute meneng jawaban sing paling apik meneng sakatu meneng sapa ingsun anis syafi sange wong kang bodho fatona moko nyono fatona mongko nyono sapa syafi aning satune seniku ayitu bodho sapa ingsun aljawi saking jawaban wa maidul ora bodho sapa ingsun. Hendaklah engkau berhati-hati pula dalam pembicaraanmu dan menyiarkan rahasia dan bergurau yang tidak pantas karena hal itu menimbulkan dendam dan dari banyak tertawa atau tertawa keras tertawa wajah cemburu. Rasulullah bersabda sesungguhnya Allah Ta'ala membenci orang yang cemburu di hadapan saudara-saudaranya. Jangan bersikap sombong, angkuh dan suka membanggakan diri Allah Ta'ala, maka janganlah kamu mengatakan dirimu suci. Dialah Allah yang paling mengetahui tentang orang yang bertakwa. Jangan kamu mengejek seseorang atau menirukan perkataan dan perbuatannya atau menyindir sesuatu aibnya atau mencelanya dengan julukannya. Allah Ta'ala berfirman, hai orang-orang yang beriman, janganlah suatu kaum mengolok-olok kaum yang lain, karena boleh jadi mereka yang diolok-olok lebih baik daripada mereka yang mengolok-olok. Dan jangan pula wanita-wanita mengolok-olok wanita yang lain, karena boleh jadi wanita yang diolok-olok lebih baik daripada wanita yang mengolok-olok. Dan jangan kamu mencela dirimu sendiri dan jangan kamu panggil memanggil dengan gelar-gelar yang buruk. Hujurat 11. Apabila seorang yang bodoh mengganggumu dengan pembicaraan, maka janganlah menjawabnya. Penyair berkata, jika orang bodoh bicara, jangan menjawabnya. Lebih baik diam daripada menjawab. Aku diamkan orang bodoh hingga ia menyangka aku tak mampu menjawabnya, padahal aku tetap mampu.